Asik. Iya. Weh, pinter. Asik. Yo, Goyang. yo, yo, sirair kucul. Yo. Yo, sirair kucul. Aduh, yo. Dopo lho joget dopo. Yo. Kodong genit, kodong koro, ojo tipik aku Sirair kucul kabeh. Yo, ae lae. Aku jujur kowe ra percaya. Aku jujur kowe ra percaya. Yang percaya belas. Bersama Malika. Mas Tip. Juru pita suara matur suwun. Wis ya. Nggih. Mas Pentol. Dalem Malika. Berhubung tanggine wonten Wonten sing anu berduka.